Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa. Sugeng pepanggihan malih kaliyan Bu Lisa wonten ing pasinaon basa Jawi. Dinten puniki kita sesarengan sinau babagan tembang macapat pangkur. Saderengipun miwiti pasinaon, monggo sesarengan dedonga rumiyin. Mugi-mugi dinten puniki pasinaon kaparingan lancar lan kaparingan kasarasan. Amin. Tembang macapat nggadahi 3 pathokan. Ingkang angka setunggal inggih menika guru gatra. Apa iku guru gatra? Guru gatra inggih punika cacahing gatra saben sakpada utawi jumlah baris tiap bait. Para siswa mangke kedah madosi pinten cacahipun larik utawa baris saben sakpada utawa tiap bait. Pathokan angka kalih inggih menika guru wilangan. Apa iku guru wilangan? Guru wilangan inggih menika cacahing wanda saben sak gatra utawi jumlah suku kata tiap baris. Sami kaliyan guru gatra, mangke para siswa ugi ngecek setunggal-setunggal, ngetang setunggal-setunggal cacahipun wanda jumlah suku kata tiap baris utawi saben larik. Pathokan ingkang angka 3 ingkang pungkasan inggih menika guru lagu. Guru lagu inggih menika tibaning swara ing pungkasaning gatra utawi huruf vokal terakhir tiap baris. Huruf vokal. Apa iku huruf vokal? Huruf vokal cacahipun wonten gangsal inggih menika a, i, u, e lan o. Dados mangke para siswa menawi madosi pathokan guru lagu dipun tingali huruf vokal ingkang terakhir, huruf vokal terakhir saben baris. Saderengipun madosi pathokan tembang pangkur, monggo dipun simak tuladha tembang pangkur puniki. Sekar pangkur kang winarna, lelabuhan kang kanggo wong urip, lan putih puniku prayoga kawruhana, hajat waton punika dipun katur miwah ingkang tata krama kaesti tiyang ratri. Monggo sareng-sareng madosi pathokanipun tembang pangkur. Caranipun madosi guru gatra. Saking cakepan tembang pangkur kasebut, monggo sesarengan dipun padosi jumlah barisipun utawi cacahing gatra. Gatra pisanan Sekar Pangkur kang winarna berarti setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, 6, 7. Cacahipun gatra wonten ing tembang pangkur wonten 7 larik. Mila guru gatra wonten ing tembang pangkur wonten 7 gatra utawi 7 larik. Tuladha cara ngetung guru wilangan wonten ing tembang pangkur. Gatra setunggal Sekar Pangkur kang winarna. Caranipun ngetung se kar pang kur kang wi nar no. Wandanipun wonten 8. Gatra kalih Lelabuhan kang kanggo wong ngaurip. Le la buh an kang kang Nggo wong a u rip. Cacahipun wanda wonten 11. Lan sakpiturutipun ngantos gatra 7. Caranipun madosi guru lagu wonten ing tembang pangkur. Dipuntingali saking cakepanipun ingkang gatra setunggal Sekar Pangkur kang Winarna. Tembung utawi kata ingkang pungkasan wonten ing gatra setunggal, kata terakhir di baris 1, unine Winarna. Panulisanipun Winarna. Aksara vokal ingkang pungkasan wonten ing tembung Winarna kasebut huruf terakhir. Huruf vokal terakhir pada kata Winarna adalah huruf A, inggih menika aksara A. Mila guru lagunipun inggih punika A. Ingkang gatra kalih, lelabuhan kang kanggo wong ngaurip. Tembung ingkang pungkasan, kata terakhir inggih menika ngaurip. Wonten ing tembung ngaurip, aksara vokal ingkang pungkasan inggih menika I, sanes P. P menika aksara konsonan. Saderengipun P ingkang aksara vokal inggih menika I. Pramila guru lagu wonten ing gatra kalih inggih menika aksara I. Mekaten ngantos gatra 7. Sasampunipun madosi pathokan tembang pangkur sareng-sareng kala wau, saged dipunserat bilih pathokan tembang pangkur ingkang guru gatra wonten 7 gatra utawi 7 larik. Guru wilangan 8, 11, 8, 7, 12, 8, 8. Tegesipun guru wilangan gatra setunggal tembang pangkur cacahipun wonten 8. Guru wilangan gatra kalih wonten 11 lan sakpiturutipun. Ingkang pungkasan guru lagu. Guru lagu tembang pangkur inggih menika A, I, U, A, U, A, I. Tegesipun guru lagu gatra setunggal menika A, guru lagu gatra kalih menika I lan sakpiturutipun. Menawi wonten pitakonan guru wilangan mangke wangsulanipun namung angka sarasan. Menawi wonten pitakonan guru lagu wangsulanipun namung aksara vokal sarasan. Menawi pitakonanipun guru wilangan lan guru lagu berarti mangke jawab wangsulanipun angka kalian aksara. Tuladha guru wilangan lan guru lagunipun tembang pangkur gatra setunggal inggih menika 8A. Guru wilangan lan guru lagu tembang pangkur gatra kalih inggih menika 11I lan sakpiturutipun. Mekaten katrangan ngengingi pathokan tembang macapat pangkur. Cekap semanten pasinaon dinten menika, kepanggih malih kaliyan Bu Lisa wonten ing pepanggihan sanes. Monggo kita pungkasi pasinaon dinten menika kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng enjang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.